Sih matur sembah nuwun Mas MC. Alhamdulillahirabbil alamin saged sowan nderekke campur sari apa Mas iki? Sekar Jinggo. Sekar Jinggo. Ratapan aku mau Mas. Loh, sebabipun apa menika? Jadwal kudu Sekar Jinggo Zaki. Tuh, Sekar Setaman. Wah, Sekar Setaman. Iki iso ning bener kok Mas. Bener nggih. Ning nggon daleme Pak Haji Agus iki bener kok. Leres. Bener ngablak pengkol Tanon Sragen. Nggih. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Katur ibu bapak para sepuh lan pini sepuh sungkem kula katur, bekti kula katur, donga kula mugi sedaya para tamu pinaringan sehat, panjang umur, kathah rejeki pepanggihan punika kebak berkah lan barokah lekas ngantos pungkas manggih rahayu wilujeng mboten wonten arangan setunggal punapa Allahumma amin amin. Kepareng lenggahake skeca Bapak Ibu nyawiji sarengan kula warga campur sari New Sekar Jinggo. Lali Mas aku, soalnya aku melu Sekar Jinggo ki tak hitung wis ping pisan iki. Langkung lho pisan. Wonten pitulasan wonten Balearjo menika sampun kaping piten mawon. Oh iya bener iya ping 3 iki berarti. Lah ora ngetok. Aku ki wonge lalen anggere ditentek lali. Wah. Copet tenan lho. Tri Swarawati ingkang renggani kanca-kanca New Sekar Jinggo, siji mboko siji dikanthi. Soale ki engko isih ana keluarga besar dari Sedap Malam. Ya, Pak Guyuban Sedap Malam. Nduk, tak Sari. Nduk Sari, yo ngadeg Cahayu. Ini ngadeg mrene Wong Ayu. Sepote mana Mas? Kanca-kanca Sekar New Sekar Jinggo. Matur suwun kangen aku, Dik. Lah nggih to panjenengan kok dugi mriki. Dikon kok. Oh, dikon. Nek dikon Manut map. Manut map ning gone Pak Haji Agus Nggih, ngono. alhamdulillah. Lah kok kowe teko kene? Lah ya dijob bose. Lho lah Bali ning desa kene ndi? Ilang. Digondo luwak. Bali ning desa. Nggih, matur nuwun teng daleme Pak Haji Agus. Alhamdulillah Kang Mas. Priyanto Ibu Hajah Siti Nurwakidah. Umur wis 52 kok, Nduk. Dadi nek maca ya kudu cedhak ngene iki. Ya sepurane. Mengucapkan selamat untuk Mas Fernando Muhammad Ihsan Aprilio kalian Mbak Cica, ngono ya. Semoga menjadi keluarga yang bahagia, tentrem, ayem, keluarga ingkang dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Tansah pinaringan keselamatan, tansah pinaringan rezeki ingkang kathah melimpah berkah lan barokah. Keturunan ingkang soleh lan solehah. Sakdun sak turune kula warga Pak Haji Agus Priyanto pinaringan selamat donyane lan akhirate. Allahumma amin. Enduk dalem. Pak Haji Agus ki juragan apa ya? Juragan apa Kang Mas? Non. Napa? Oh, herbal. Oh, toko bangunan nggih. Wonten luar Jawa. Terus pemborong, terus pemborong. Berarti piyai sugih iki ya, Nduk ya. Alhamdulillah. Wah, melimpah. Ya seneng, ya seneng. Jenengan nyepake kerdus urung? Hah? Nyepake kerdus urung? Nggo apa? Ya sedakoe Pak Haji. Oh, ngono to. Ya iki mula sing tak arane aku ya seneng ning ya sedih. Kok sedih piye? Senengku iso srawung sedulur-dulur mriki ning sedihku ki gelo. Gelo pripun? Ngerti ya sing nanggap wong sugih hak kentel rego gitu. Kena wis lunas ta ki? Wis iki. Wis kebak berkah barokah. Ngono. Tetembangan campur sari. Kripik gedang, kripik telo Jo. wong isih ana. Oh iki paribasan. Oh, paribasan. Isih ana keluarga besar dari Sedap Malam nggih. Nyuwun tintinganipun pelok barang kanca-kanca New Sekar Gadung Indonesia. Sekar Jinggo Indonesia. Sekar Gadung kok ben mendemi ngono piye. Sekar Gadung Sekar Gadung ki nggone Mbah Minto Darsono Tulungagung lali aku nggih. Lah Pak De Gareng iki gawe campur sari jenenge nyusahke kancane. Kayak tak ganti. Kera payu tak ganti. Ganti apa? Rindu order. Rindu order
Gegarane wong akrami dudu padha tuturupa among ati pawitane wong omah-omah ki kerja sama. Iya. Umpamane aku ki Mas Fernando, sliramu Mbak Cica. Iya. Aku bawa, awakmu ya melu bawa. Ngene. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang luput pisan sok baleni neh. Iya. Yen angel ka langkung tan kena tinumbas arata karo sowan mrono tamune masyaallah. Mas. Tamu kok nganti kaya ngene akeh ya, Nduk. Alhamdulillah Mriki ya, kebak, Mas. Mriko kebon kebak. pekarangan kono kae kebak, dalan kono kebak. Kebak. Ki umpama aku sing ndek gaeno bar ndek gawe minggat Sumatera. Kok minggat piye ta ki? Balekke jagongane ya ruwet semene. Ning Juragan Pak lho Haji, ki. Juragan kok CEO ya. CEO. Jenengan jarene ya CEO sing menyamar. Alah CEO apa? Aku cek mangan beras raskin kok aku kok. Sepira Mas tintingane Mas? Janang kula kowe aja lali marang aku iki wong ayu nalikane nandang susah sapa sing ngancani ning saiki bareng mukti kowe kok njur malah lali marang aku Siti Siti mesti nesu terus ngajak patu Jokono aja. Masya Allah. Cik, Kang Mas. Iki sodakoe Pak Haji. Pak Haji. Agus sekeluarga. Awit sampun dipun paringi rezeki ingkang kathah melimpah berkah barokah matikel-tikel. Dadi awan iki Masya Allah. Iki mung Masya bentuk Allah. sodakoh Sodakoh kemawon. Kang Dok. Mas, hanya Luar meminta biasa. doa restu. Ya wis Katen. tembung kasare iki ora nampa sumbangan. Nggih. Wis persis kaya aku ndek gawe iki ya ngene ora. Alah mbok tinggal minggat nek mau noe. Gak, aku ora nampa sumbangan kok. Ya kok Alah. wong kene kok ora percaya ta diomongi. Apa wajahku iki wajah miskin ngono apa piye?
Kula ki ndek gawe iki ya ngeten iki Bu mboten nampa sumbangan, tapi kotak masuk niku kula kae kotak mriku to. Nggih. mriki ibu-ibu sehat sedaya panjang umur kathah rezeki. Kiai mriki manis-manis ya Mas. Manis-manis. Sing kene iki sing tak herani sing nang kene iki. Lah pripun? Wong wis ngadep kipas lho. Kok ijek tepasan ngene iki. Bareng tak mati iki jebur olah tepasan. Lah apa? Pamer gelang. Gelange gede-gede. Ternyata piyai kene iki sugih kabeh. Berkah barokah Allahumma. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nyaket mrene, nyaket mrene. Nyaket mrene Cahayu. Lah. Oh niki lho jenengan ya dilokke gelangmu ya gedhi no. Niki anu turahan niku wingi lak kula bodho to. Niku kula tuku roti regal kalengan lek enten klantene ngoten niku. Enten rantene kula kethoki. Lah rantene dinge niku. Iki Mas asli. Oh iya percaya. Asli semprotan. Apa kowe pancen diabadikan lan siaran langsung streaming di bolo-bolo lawas video syuting Win HD. Win ketemu Win ya iki. Kok Win ketemu Win? Iki Win HD aku Winar. Winar gareng. Nggih. Alhamdulillah. Nyaket dateng lenggahipun Bapak Ibu para tamu. Wong seduluran iki kudu cedhak supaya ning rumah. Ngono. Rada rene. Ketemu Win HD sound sistemnya ya. Masyaallah nggih. Siapa namanya? Namanya siapa, Mbak? Ajeng foto kali Mas Gareng. Oh, loh, iki Danka toh? Masyaallah Le, iki Bapak Le. Kok Bapak piye kok sembrono? Bapak Gareng. Oh, Bapak Gareng. Ora mbok omongi to nek iki bapakmu. Napa ge kersa? Alah wong ya kathokku keri nggonmu ngono lho. Sembrono tenan. Nggih, sehat selalu ya Cah Bagus, sok pinter sekolahe, berprestasi, amin. Mosok jenengan ki anak 5 kok mboke beda kabeh lho. Hobi ora kok. Ngawur mbokku ya mung siji kok ya. Ora. Tidak seperti yang diberitakan. Ya rada rene. Nggih. Pripun? Duki mburi. Oh, nggih. Iki ya CEO. CEO apa? Amit CEO yang menyamar? Iki juragan yang menyamar. Oh, juragan yang iki menyamar. sing kagungan perusahaan teh cap kepala jenggot. Oh, nggih. Awet sehat, awet gagah, awet momong anak putu nggih, Kung. Amin. Yuswa sampun pinten?
Wolong doso, alhamdulillah. Pipise sik lancar nggih, lancar. Pokoknya nek pengen sehat aja lali minum bio moringa. Malah iklan. Aku pekewuh nang kene tak rono aku. Ya iya apa? Nang ngarepe Rama Semar ya pekewuh nang aku ngene iki. Rada rono wae, rada rono. Nggih. Ya Ngger. Mas nggih. Tamburi cayu. Ya, iya. Bapak. Foto ini foto Panesto di kalabnya keluarga Bapak Haji Agus Setianto. Kalebet sedaya pengramu berderet monggo kantor Padipun Pak RT Sugiyanto mugi kepala pranitisaken mengene. Malah lali marang aku Siti mesti nesu terus ngajak padu ojo ora kedep. Urung tahu nonton kethek ya. Lah, nangis lah. Cuk. Iki ya wong le. Iki wong mung laburan putih. Jan aku ki arep ora rono. Hati-hati ora lho. arep nyedaki tole iki jan ora. Lah piye? Mboke kok sing ngetek kok. Anu entek nang mburi wae. Kira-kira nek rewel anu Dik, keke nggon parkiran dikunci gondok ngono lho Dik. Ayo rene. Amit sewu. Iki apa iki bangsane apa Sehat, ya Le ya? pinter. Nggih. Wedi, gregepen nongko. Mbokmu sing ngeyel mbokmu. Kok ngeyel. Iya, cup. Dadah. Matane. Ndok kok cagak ya neng kene. Cagake kadek mau wis ning kene. Wis ket mau to. Tak kira nek teko lagi wae. Wis wong tuwek, wong tuwek. Dadah. Oh, wah, Ya Allah, nonton apa, Nduk? Masa. Oh, ngajak Oh, Salim. Salim. Ya. Gumunku wong kene iki kok bocah-bocah sak pantaran kabeh ya. Apa diprogram karo Pak Lurah nek jam 10 wengi Pak Lurah nuthuk kentongan dung. Wayahe. Ngono ya. Oh, Salim. Lho iki ya meneh. Wah, untung bar bodo. Iya, lah ngopo? Nek mitra ya remuk aku. Dirampungke sedap malam wis siap kok, Nduk. Nggih, sayang. Nggih, tante, iki tante. Kakak. Tante girang, anu pirang. Ayo diaturke. Apa kowe? Apa matur sembah nuwun. Iki Matur bisnis sembah sing saged nuwun. diaturke ya, Nduk. Nggih, Kang Mas Mengko Gade. tentune jek diaturke malah Siap. hiburan sarangan keluarga New Sekar Jinggo. Gandeng siono kanca-kanca sanese, sedap malam. Mas Ri, Mas MC, monggo wekdal kula aturaken panjenengan malih, Mas. Nggih.